الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. Wa idza laqulan ing dalem nalikane ketemu sapa munafiqun ayil munafiqun alladzina ing wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzin Abu Bakrin tegese Abu Bakar wa ashabahu lan pira-pira sahabat Abu Bakar qalu mongko ngucap sapa munafiqun amanna ing ucapan amanna iman sapa kita fisirri ing dalem tingkah samar ka imanikum kaya iman ira kabeh. Wa idza khalau lan ing dalem nalikane nyepi sapa munafiqun ai adu tegese balik sapa munafiqun ila syayatinihim maring pira-pira penggedene munafikin ai akabirihim tegese pira-pira penggedene munafiqun alladzina yaqdiruna kang kuasa sapa akabir alal ifsad ing atase gawe rusak fil ardi ing dalem bumi wa hum mutawi akabir iku khamsatu nafarin limang pantang. Ka'ab bin al-Ashraf nyatane Ka'ab bin al-Ashraf minal Yahudi saking wong Yahudi bin Madinah ing dalem Madinah. Abu Burdah lan Abu Burdah fi Bani Aslama ing dalem kabilah Bani Aslam wa Abdud Dar lan Abdud Dar fi Juhainah ing dalam kabilah Juhainah wa Auf bin Amir lan Auf bin Amir fi Bani Asadin ing dalam Bani Asad wa Abdullah ibn Aswad lan Abdullah ibn Aswad bisyam ing dalam Syam. Qalu mongko ngucap sapa munafiqun lahum maring syayatinihim li alla yutawahamu supaya ora den curigani sapa munafiqun fihim ing dalam akabir utawa syayatinihim al-mubayyanata ing bedani utawa misah. Inna ing ucapan inna ma'akum. Inna satemene kita iku ma'akum tetep satane sira kabeh. Ai ala dinikum tegese ing atase agama ira kabeh fisirri ing dalam tingkah samar. Innama nahnu ing bestine utawi kita fi idharil iman ing dalam mertelaken keimanan indal mukminina ing dalam sandinge pira-pira wong kang iman iku mustahziuna wong kang geguyu bihim kelawan mukminin min ghairi ayyahtura saking tanpa yen taku merentet dibalina ing dalam ati kita wal imanu iman hakikatan ing dalam hakikate Allahu ta Gusti Allah iku yastahzi'u bakal geguyu sapa Allah bihim kelawan al munafiqun to alladzina munafiqun ayyallahu tegese utawi Allah iku yu'amiluhum muamalah nyirawungi sapa Allah ing munafiqun muamalatal mustahzi'i kelawan kaya oleh nyirawungi wong kang geguyu fid dunya ing dalam dunia wa fil akhirati ing dalam akhirat. Amma fid dunya napun ing dalam dunia fali annahu mongko krana satemene Allah taala iku atla'a meruhaken sapa Allah ar-rasula ing Gusti Rasul ala asrarihi ing atase pira-pira atine utawa rahasiane munafikun ma'annahum sartane satemene munafikun iku kanu ana sapa munafikun iku yubalihuna banget-bangetaken sapa munafikun fi ikhfaiha ing dalem nyamaraken ing asrar anhu saking rasul wa amma fil akhirati anapun ing dalam akhirat faqala mongko dawuh sapa Ibnu Abbasin idza dakhala al mu'minuna al jannah wal kafiruna an-nar fatahallahu minal jannah baban 'alal jahim fil mawdi'il ladzi huwa maskanul munafiqin ila akhirih. Idza dakhala ing dalem nalikane mlebu sapa mukminuna al jannata ing dalem swarga wal kafiruna lan mlebu sapa pira-pira kafir annara ing dalem neraka fataha mongko buka sapa Allahu Gusti Allah minal jannati saking swarga buka baban ing lawang al jahim ing atas neraka jahim
fil maudhi'in dalam panggonan alladzi huwa kang te maudhi iku maskalul munafiqina panggonane pira-pira munafik. Fa idza ra'a mongko ing dalem nalikane ningali sapa al munafiquna pira-pira munafik albaba ing lawang maftuhan hale den buka kharaju mongko metu sapa munafikun minal jahimi saking neraka jahim wa yatawajjahuna lan madhep sapa munafikun lil jannati maring swarga wa ahlul jannati halu tai ahli swarga iku yang duruna ningali sapa ahlul jannah ilaihi maring munafikun. Fa idza wasalu mongko ing dalem nalikane tumeka sapa munafiqun ila babil jannati ing dalem maring lawangane swarga sudah mongko utawa sadda saged sudah mongko den tutup alaihi ngatasi munafiqun apa albabu lawang wa dzalika uta mengkono madkur iku qauluhu ta'ala dawe Allah ta'ala fal yaumal ladzina amanu minal kuffari yadhakun. Dawe Gusti Allah fal yauma mongko ing dalem iki dina alladzina utawa wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina kufari saking biro-biro kafir kuyat haku nang guyu sapa alladzina amanu wa yamudduhum lan nambahi sapa Allah ing munafikun fi tughyanihim ing dalem lacute munafikun ayaziduhum tegese nambahi sapa Allah ing munafikun fi dhalalatihim ing dalem kesasare munafiqun ya'mahuna hale miter-miter ya taradaduna tegese hale miter-miter fil kufri ing dalem kekufuran wa tarkihi lan ninggal kekufuran mutahayyirina tegese hale padha bingung ulaika uta mengkono-mengkono munafiqun iku alladzina wong akeh istarau kang ngedul sapa alladzin ad-dhalalata ing kesasar bil huda kelawan pituduh ai ulaika mausufuna tegese utawa mungkon-mungkon kang den sifati kelawan mungkon-mungkon sifat as-sabiqati kang dingin min qolihi ene saking dawe Allah taala wa minan nas nyata dawa minan nas may yaqulu amanna billah akhirih iku ikhtaru milih sapa ulaik al-kufra ing kekufuran alal imani ing atase keimanan. Fama robihat mongkora bati opo tijaratuhum dagangane ulaik ay falam yarbahu tegese mongkora bati sapa ulaik fi tijaratihim dalam dagangan ulaik bal khasiru balik rugi utawa ketunan tuna sapa munafik sapa ulaik wa makanulan ora ana sapa ulaik ila turuqit tijarati maring pira-pira dalane dagangan muhtadina oleh pituduh ya wa makanu lan ora ana sapa ulaik iku muhtadina kang padha oleh pituduh ila turuqit tijarati maring pira-pira dalane dagangan fa innal maqsuda krana sak temene kang den sejamin saking tijarah iku salamatu ra'sil mali selamete pokoke banda modal waribhu lan badi wa haula'i uta mungkono-mungkono ulaik munafiqun iku qad adha'uhuma teman-teman nyak-nyakaken sapa haula ing salamatu ra'sil mal wa ribhi farsu malihim mongko utahe pokok bandane ulaik iku al aqlu akal asirfu kang murni wa ribhuhu tai badine ra'sul mal iku al huda pituduh wa idza laqul ladina amanu karakter orang-orang munafik itu ketika bertemu dengan orang-orang yang iman sahabat Abu Bakar, sahabat Umar dan sahabat-sahabat yang lain mereka berikrar akan keimanannya wah nyong iman kok asline betung patren nyong iman tujuannya biar selamat dari hukuman tapi wa idza khalau ila syayatinihim ketika mereka kembali berkumpul dengan pembesar-pembesar mereka yang di sini disebutkan ada 5 itu dari beberapa kalangan. Yang pertama Ka'ab bin Ashraf itu kalangan orang Yahudi di Madinah. Kemudian Abu Burdah dari kabilah Bani Aslam, suku Bani Aslam. Kemudian Abduddar dari kabilah Juhainah, Auf bin Amir dari Bani Asad dan Abdullah bin Aswad dari Syam itu meliputi
Suriah, Yordania. Nah, ketika orang munafik itu kembali dengan pembesar-pembesar mereka, pembesar-pembesar orang kafir, mereka mengatakan sebaliknya, innama nahnu mustahzi'un. Ora konyo ora iman. Inna ma'akum nyo sih bareng harus sampean. Minta kur guyu-guyu tok, istilahnya ledek lah ngaten. Ledek wong sing beriman. Padahal dalam hati saya sama sekali tidak terbersit keimanan secara hakiki terhadap Allah Subhanahu wa taala dan beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, karena mereka itu hanya sekedar menertawakan, Allah memastikan Allah yastahzi'u bihim. Allah akan menertawakan mereka. Artinya Allah itu akan bermuamalah terhadap mereka dengan cara muamalahnya orang yang sedang menertawakan di dunia maupun di akhirat. Di dunia bagaimana? Ya di dunia mereka merasa bahwa ucapannya itu aman. Padahal Allah sudah memperlihatkan pada beliau Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam akan hal yang sesungguhnya yang terjadi pada diri mereka. Allah memperlihatkan pada Nabi Muhammad akan kemunafikan mereka. Walaupun dibut-butakan Gusti Kanjeng Nabi ngerti jumlahnya Abdullah bin Ubay dipastikan sebagai Ra'isul Munafikin, pemimpin orang-orang yang munafik. Kanjeng Nabi ngerti. Itu kan berarti istihza dari Allah Subhanahu wa taala terhadap orang munafik di dunia. Di akhirat apalagi ditertawakan oleh Allah ya. Ya ora berarti Gusti Allah guyu-guyu ya. Allah yastahzi'u bihim niku ya takwil ya. Takwil itu sarful lafzi an dhahirihi, mengarahkan suatu lafaz dari makna lahiriahnya. Tidak dimaknakan apa adanya. Ya beda dengan orang-orang salafi yang tidak menerima dengan takwil-takwil ya. Apa yang tertera dalam Al-Qur'an itu ya harus diartikan apa adanya. Ya ngekek. Bijak ya bijak. Fanasiyahum, Allah melupakan mereka, berarti Allah memang lupa. Nah, aneh kan ya. Tapi kadang-kadang kalau bantah semacam itu mereka juga bingung. Termasuk man kana fi hadhi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Ya Al-Qur'an ada ya. Barang siapa di dunia ini buta, maka dia di akhirat ya juga buta dan lebih sesat jalannya. Ya berarti orang yang buta di dunia berarti kan buta mata. Ya kalau a'ma itu diartikan letterlek apa adanya itu tanpa ada takwil-takwil, ya berarti buta itu ya buta. Ini dunia picak, besok ini akhirat ya picak bae. Picak melu wah, iya wah. Iya iya. Hal kan bener Romaira mau yang buta mata hatinya. Kita karo kayak apa? Yang Romaira mana ya? Nah, itu istiza itu semacam itu. Ya di akhirat juga muamalahnya Allah terhadap orang munafikin diriwayatkan oleh beliau Abdullah bin Abbas bahwa orang munafik itu besok ya, ketika orang yang beriman masuk ke surga, kemudian orang-orang yang kafir masuk ke neraka, Allah membukakan pintu ya, cara kira ledek lah ya. Di surga itu ada pintu khusus yang menghadap ke neraka tempat orang-orang munafik yang mulai disiksa, weruh ibarat murut lah ya. Panen ora hasil, ndeleng kancane hasilnya akeh nemen lah. Saya double. Jauh hasil derot ya. Oh, itu Lagi susah nih neraka, Gusti Allah dibukakna lawangan surga. Ya melompong tok ya. Tambah larane. Itu bentuk istihza dari Allah Subhanahu wa taala terhadap orang munafik di akhirat kelak.
Kemudian wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Dan orang-orang munafik itu ditambah sebagai istidraj ya, ditambah kesesatannya sehingga mereka itu betul-betul kebingungan. Orang munafik itu sebetulnya bingung itu mau melepas kekafirannya menjadi muslim atau tidak, terus begitu tahayyur. Ulaikal ladzina ishtarawud dhalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Nah, orang-orang munafik itu orang yang jual belinya itu sama sekali tidak ada keuntungannya. Bagaimana tidak? Dia mestinya dapat petunjuk al-huda, tapi malah dia memilih kesesatan. Goblok lah. Pilih emas malah milih tembelak katakan. Fama rabihat tijaratuhum. Maka dagangan mereka itu sama sekali tidak ada keuntungannya. Karena inti memang mereka itu wa makanu muhtadin. Mereka itu memang tidak diberikan petunjuk bagaimana cara berdagang yang benar. Inti berdagang itu kan ada modal, kemudian mencari keuntungan. Allah berikan modal. Modalnya apa? Akal. Akal ini, semuanya diberikan akal. Akal ini menjadi pembeda antara manusia dengan yang lainnya. Akal ini menjadi pembeda antara manusia dengan hewan. Modal yang sangat luar biasa. Nah, dari modal ini mestinya mendapatkan keuntungan. Keuntungannya apa? Akal digali potensinya untuk mencari hidayah dengan dalil-dalil yang akli maupun nakli. Tapi karena mereka itu sudah jinas begitu, orang munafik itu potensi akalnya itu tidak dimanfaatkan, sehingga jangankan mendapatkan keuntungan, malah akalnya itu tambah sesatnya. Wa rabihat tijaratuhum wa ma kanu. Mathaluhum utawi umpamane munafikun iku kamathalil ladzi kaya umpamane wong istauqada kang ngurupaken sapa alladzi naron ing geni. Ai sifatul munafiqin tegese utai sifate munafikin fi halin nifaqihim dalam tingkah munafikin iku kasifatil ladzi kaya sifate wong au qada kang ngurupaken sapa alladzi naron ing geni fi dzulumatin ing dalam pepeteng. Dikayak mana teges supaya aman sopo alladzi biha kelawan nar ala nafsihi ngatasé awak dhewe ne alladzi wa ahlihi lan ahline alladzi wa malihi lan bandane alladzi falamma adhaat mongko sumangsane madangi apa nar ma ing perkara haulahu kang tetep ing dalem kiwa tengene nar alladzi ma haulahu kang tetep ing dalem kiwa tengene alladzi ayu falamma adhaat tegese mongko sumangsane madangi apa annaru mengkono geni al makana ing panggonan alladzi haulal mustauqidi kang tetep ing dalem kiwa tengene wong kang ngurupaken fabsara mongko ningali sapa alladzi wa amana lan iman sapa alladzi bima kelawan perkara ya wa amina lan aman ya wa amina lan aman sapa alladzi mimma saking perkara ya khaufuhu kang kuwatir sapa alladzi ma zahaba mongko ngilangaken sapa Allah Gusti Allah binurihim kelawan cahayane munafikin ay atfa'at tegese nyirep sapa Allah Gusti Allah an-nura ing mengkono nur al-maqsuda kang den seja bil iqati kelawan ngurupaken fa baqiya mongko tetep sapa al-mustauqiduna pira-pira kang ngurupaken fi dzulmatin ing dalem peteng wa khaufin lan wedi wa tarakahum lan ninggal sapa Allah ing munafikin ail mustauqidina tegese mengkono kang ngurupaken fi dzulmatin ing dalam pira-pira peteng dzulmatil laili tegese petenge wengi wa dzulmati tarakumil ghamami lan petenge tumpuk-tumpuke mendung fi ing dalam lai wa dzulmati difa'in nari lan petenge sirepe geni layu besiruna hale ora ningali sapa mustauqidin ma ing perkara haulahum kang tetep ing dalem kiwa tengene mustauqidin. Fakadzalika mongko kaya mengkono-mengkono madkur maklum ya.
Haula il munafiquna uta mengkono-mengkono munafik iku aminu aman sapa haula ala anfusihim ngatasi pira-pira awadine haula wa auladihim lan pira-pira anake haula wa amwalihim lan pira-pira bandane haula bisa babi izhari kalimatil imani kelawan sebab mertelaken kalimat keimanan fa idza matu mongko ing dalem nalikane mati sapa haula ja'ahu mongko tekaing haula apa khaufu uti wal adzabulan siksa wahum utawi munafikun fil qabri ing dalam kubur wa malan perkara ba'dahu kang tetep ing dalam sawisine kubur iku sumun kang tuli anil haqi atau saking perkara kang hak fala yasmauna mongko ora krungu sapa haula utawa munafikun ing al haq sama akobulin kelawan krungu krana nampah bukmun tur kang bisu adil khairi atau saking kebagusan fala yaquluna mongko ora ngucap sapa haula ing al haq al khair qaulan kelawan ucapan mutafiqon kang nocoki apa qaulil waqi maring kenyataan lima kala sabab kang dingin apa mah annahum nyatane sak temene haula iku mukminuna kang padha iman zahiran ing dalem zahire umyun tur kang icek antariqil huda saking dalane pituduh fala yarunahu mongko ora ningali sapa haula ing al huda ru'yatan kelawan ningali nafiatan kang manfaat fahu mongko utawi haula iku la yarjiuna ora balik sapa haula ang kufrihim saking kufure haula wa dhalalatihim lan kesasare haula umpama orang-orang yang munafik kamathalil ladzi istawqada naro ya seperti orang yang menyalakan api dengan tujuan untuk menerangi sekitarnya agar dia itu bisa melihat aman ya aman dalam perjalanan tapi apa ketika api sudah dinyalakan falamma adha'at ma haulahu dhahaballahu bi nurihim ketika api sudah menyala Allah mematikan cahaya api tersebut. Akhirnya tujuan dari api yang dinyalakan untuk menerangi hilang sirna begitu saja. Sehingga orang tersebut berada dalam kegelapan. Ya, dalam kegelapan. Wa tarakahum fi dhulumatil la yubsirun dan Allah meninggalkannya dalam kegelapan. Gelapnya malam, gelapnya awan dan juga gelapnya tidak ada sinar sama sekali sehingga mereka tidak mampu melihat. Nah ini perumpamaan orang munafik. Maksudnya apa? Orang munafik itu di dunia kelihatan sudah menyalakan api keimanan, tapi yang hanya sekedar tidak nyata, ya, menyalakan api keimanan di hadapan Nabi, di hadapan para sahabat. Ya merasa aman sebetulnya, aman karena dia itu berikrar akan keimanan, akhirnya aman, tidak dihukumi orang kafir, tidak diperangi, dia aman, keluarganya juga aman. Tapi sesungguhnya nanti ketika mereka itu meninggal, fa idza matu ja'ahumul khauf. Ketika mereka mati akan datang rasa takut dan siksa yang sangat pedas. Nah, orang-orang munafik ini disebut oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai orang yang tuli, ya, tuli. Tidak mau mendengar kebenaran. Ya, mendengar maksudnya tidak menerima kebenaran. Juga bukmun, mereka itu karakternya bisu dari kebaikan, tidak mau berbicara sesuai dengan kenyataan. Karena memang karakter orang munafik itu hanya memperlihatkan lahiriah saja. Iman hanya secara lahir. Umyun, mereka itu buta, tidak melihat petunjuk, sehingga ya mereka itu tidak akan mengambil manfaat apapun. Fahum la yarji'un. Dan mereka itu tidak akan kembali dari kekufurannya
juga tidak akan kembali dari kesesatan. Wallahu a'lam.